meraping solan salining kodrating manungsa ingkang utami wonten salebeting budaya Jawi. Malah kados-kadosipun luhuring bebuden saha kautamaning watek ingkang kedadipun gadhahi manungsa sampun ranti keperi. Film asring ditontonaken dedah wonten salebeting bebrayan gesang ingkang sejatosipun boten pantes dipun tontonaken dhateng lare. Tuladhanipun lare ingkang suwanipun gadhahi solah tingkah ingkang kalem dumadaan ewah dados brangasan sasampunipun ningali film. Kathah lare-lare wanudya nem samangke ingkang nindakaken padatan kadosta nalika nembe lungguh kaliyan kanca kancanipun kanthi cara sikil dipun tinggahaken wonten kursi. Nalika sarawungan kaliyan kancanipun boten ningali wayah utawi namung milih kanca jaler kemawon lan saktipun. Saged ngawekane caraning tiyang anggenipun nedha. Tuladhanipun ingkang suwanipun saben dinten namung nedha tahu tempe wen bayem ewah dados tetedan jengkol bangsa kilenan ingkang sampun siap tedha. Jalaran siap tedha kula wau jalari tetedan Jawi tulen kathah ingkang sami dipun siwuhi satemah kaprigedaning manungsa Jawi ingkang sampun kawentar babagan olah-olahipun wiwit kasilep saha tuwuh padatan asring ngeceh-ngeceh arta. Fashion kathah sanget para wanudya mliginipun para muda ingkang kabujuk budaya kilenan anggenipun nyandang ngangge. Tuladhanipun ingkang sawahipun nyandang busana sarwi rapet ing samangke ewah dados sarwi sumraman utawi legena. Sampun boten gadhah raos ing semali dhateng tiyang akathah anggenipun sangsaya wantun mitontonaken peranganing badan. Tigang perkawis menika kedah saged kaendih kanthi lampah ingkang utami. Gayuh kawruh sainggil-inggilipun menika panci prelu saged meraping para wanudya. Ananging kedah kanthi linambaran lampah ingkang utami sampun ngantos mimpang saking kodrating wanudya. Para tiyang sepuh boten namung mligi mulang muruh babagan keprigelan olah-olah kemawon, ananging ugi kedah saged anggulawentah dhateng putrinipun wiwit alit babagan pocap saha patrap. Pocap kedah ingkang ririh, pontene patrap kedah ingkang rereh lan ruruh. Ririh inggih menika lirih alon. Menawi kineman kedah kabudi ingkang lirih saha ingkang sae-sae utawi migunani. Sampun ngantos anggadhahi wewatekan wanudya ingkang blawukan. Rereh inggih menika sareh. Sedaya tumindakipun saben dinten kedah tumata kanthi sareh, alus, boten kemrungsung utawi petakilan. Lungguhipun utawi cara nyandang busananipun kedah saged dipun tata kanthi sae. Trapsila ingkang tundhonipun boten nuwuhaken raos ngleling semi. Gandes luwes olahipun setiti anggenipun migunakaken arta kedah dipun linakaken dhateng lare putri wiwit alit. Ruruh inggih menika wanguning praen kedah ingkang manis. Luruh utawi sumeh boten brangasan. Kulatan kedah saged dipun jagi sampun ngantos julalatan wonten pundi-pundi. Ningali kahanan budaya Jawi ingkang sampun kasimpul kados mekaten. Pramila minangka tiyang sepuh kedah saged anggulawentah dumateng para putrinipun kanthi linambaran bukti pekerti ingkang luhur kajumbuhaken kaliyan budaya
aruming sarira sarta asma ingkang sabab saking lampah utami menika dados pamunahing sedaya reribet margining pisan satemah sedaya ingkang sami sesarengan lumampah sami tumut ngraosaken suka.